Untuk acara yang terakhir yaitu uraian hikmah beserta doa haflah atas yakur lilitan Pondok Pesantren Al-Fatah yang akan dibawakan oleh beliau Gus Bik atau pemwakilnya, yang akan dibawakan pengasuh Pondok Pesantren API Tegal Rejo Magelang. Namun sebelum inti dimulai, kami selaku Muqassimul Awqat banyak kesalahan dari segi akwal, amdan au khotoan. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri hadza nallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Al-hadis. Hadratul mukarramun, para alim, para ulama, kalau kathah sing paham ning mboten ngertos jenenge. Nika mbarang niki kertos banget ning jenenge sinten lali. Nggih, sedaya kiai ngoten mawon nggih. Ingkang tansah kawula mulyakaken ugi dumateng Bapak Ki Hasan Bisri saha keluarga ingkang tansah kawula mulyakaken ugi sesepuh binasepuh langkung-langkung Bapak Kepala Desa saha pamong desa sedayanipun ingkang tansah kawula hormati, wali-wali santri ingkang tansah kawula hormati, ugi dumateng santri-santri putra-putri ingkang tansah kawula tresnani. Pertama monggo kita sedaya sareng-sareng nginggahaken syukur wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala atas nikmat rahmatipun. Alhamdulillah wonten ing dalu punika kawula saged nderek silaturahim, khususipun dhateng Al Mukarram Bapak Ki Hasan Bisri, umumipun dhateng para hadirin hadirat kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Shalawat salamipun Allah mugi tansah kaujuhaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya tansah ngajeng-ajeng syafaatipun, lan mugi kagolong umatipun ingkang pikantuk syafaat benjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Saderengipun kawula matur, kawula perlu ngaturaken bilih nalika
dinten Setu enjang kala wingi kawula nampi telepon saking Gus Asbik Fasarizas nyuwunaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dalu menika mboten saged nderekaken ngaos sareng-sareng kalian panjenengan sedaya. Alasanipun nalika malem Setu garwanipun nglairaken alhamdulillah putranipun kakung. Alhamdulillah nggih biasa nggih putra pertama niki arep ninggal nggih tetep mboten tega nggih mboten. Umpama kita panjenengan sedaya kelahiran putra mbarep niki agi 3 bengi ajeng sekawan wengi niki mestine seneng-senenge dambungi mawon sehingga makilaken dhateng kawula supados hadir wonten ing mriki ning nyuwun pangapunten sing jenenge wakil kalian ingkang makilake niki mboten padha masalahe napa senes aparat. Nek aparat kaya makili bupati niku wong teke pun saking Pak Bupati namung maosaken kula mboten betani tek mboten betani napa-napa. Mula dumugi mangke mesti mboten sami lan kersanipun ugi mboten sami. Nyuwun ngapunten nggih. Sing penting kita rawuh wonten ing mriki kalian pengasuh saha wali-wali santri niki ken ndongaake santri-santri ingkang sama bibinau wonten ing Pondok Al-Fatah ya. Al-Fatah mriki niki pun dados naha lare-lare ingkang sholih lan sholihah. Allahumma amin. Pikantuk ilmu ingkang muntafa bih. Allahumma amin. Niku donganipun. Ngapunten mbok menawi dereng tepang Gus Asbik niku le maki-laki ya milih sing cepak. Kula niku cah garung ndadapan nggih. Nek sing puncak milu mujadah insyaallah ngerti mujadah Niyatul Mustaghfirin ya njur karo promosi mujadah barang mboten napa-napa nggih wong mujadah niku sae ngoten. Niki riyen nggih sampun nate wonten ing Karangtengah ngen Pak Kiai niku nalika tasih Bapak Ahmad Muhammad tasih saged rawuh wonten ing Karangtengah. Alhamdulillah saniki dipun terasaken kalian putra kekalih niki alhamdulillah berkembang pesat sangat mujadah Niyatul Mustaghfirin. Masalah napa niki mujadah sing malaikata la akla wala surba tambahi setunggal wala bisyarota. Wonten mboten wonten iki langka banget mujadah niku ya tetep ora do tegel ya wedangan madangan nek ting mujadah Niyatul Mustaghfirin niki pancen almafurlah Bapak Ahmad Muhammad ngendikane la akla wala surba wala bisarota. Ora ana bisaroe barang dadi lillahi ta'ala. Keranten menika wonten ing pondok pesantren sepindah kawula ngaturaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa taala ngangkat derajate wong-wong sing padha iman lan wong-wong sing padha duwe ilmu diangkat pirang-pirang derajat. Dados menawi ayat menika Gusti Allah niki ngangkat derajat namung werni kalih sing iman
nomor lorone wong sing duwe ilmu. Mila kiyambak menawi dados tiyang iman, dados tiyang ingkang gadah ilmu nang ngersane Gusti Allah, yakin diangkat. Benten kalian wonten ing alam donya, menawi teng alam donya niki kaya-kaya ora pas karo Al-Qur'an. Sing diangkat derajate niki siji wong sing sugih, nggih mboten? Nomor lorone wong sing duwe pangkat. Saniki contohnya genduren ngoten mawon lah. Genduren niki nek ana Pak Lurah diundang genduren kok assalamualaikum ujug-ujug gok nang pinggir lawang. Niki kira-kira wong-wong do trima mboten? Mboten, mesti disorong-sorong Pak Lurah nggih teng mriko napa Pak Lurah teng pinggir lawang. Niki sebab napa? Pangkat. Sebab lek dadi lurah niku teng alam donya. Bapak Kiai Hasan Bisri diundang genduren assalamualaikum gok nang pinggir lawang, niki mesti ora trima. Niki pun beda nek kiai niki mesti le disorong-sorong nang ngarep sebab duwe ilmu. Niku pun beda ngoten niki. Mila monggo kita gadah putra wayah saniki niki zamane pun zaman modern. Dados ndamel putra wayah ingkang solih-solihah niki saking angele. Mboten kados zaman biyen. Nek zaman biyen niku bocah-bocah kon ngaji manut. Soale napa dereng wonten hiburan napa-napa zaman biyen niku napa malih TV radio mon sing duwe sing wong pol sugihe. Nggih Pak nggih. Sing jenenge Pitromas Strongking zaman biyen. Lah niki sing duwe ya nek ora wong sugih mboten niku zaman biyen. Kula dereng wonten maksiatan, dereng wonten hiburan, njur wong-wong niki nek kon ngaji saking gampange ling ngaji mengadep sentir cara jaman biyen, ngadep teplok ning kenging napa mengadep teplok, ngadep sentir siji dirubung wong pirang-pirang maca turutan maca Quran kok do semerep nek jaman biyen. Lah saniki sing listrike wis padhang niki njur kudune disambung karo belor. Ya kaya kula barang niki umpama maca ngoten ora disambung pun mboten weruh duka niku napa geblerengen listrik napa-napa. Masyaallah niki. Pun niku dawuhipun Allah. Lajeng kaping kalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi ngendika talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Nek pemerintah nganjurake golek ngilmu niku nek riyen SD cukup, saniki tambahi 9 tahun tekan SMP, saniki tambahi malih tekan SMK, berarti batasan minimal 12 tahun. Lah nek Kanjeng Nabi nek agama niki mboten wonten batese. Minal mahdi saking wetengane mbokne niku wis kewajiban ngaji. Ilal lahdi nek urung mlebu luwangan niki urung kena leren. Tasih kewajiban ngaji. Lah napa mungkin nang jero weteng bisa ngaji? Nggih mungkin sampean ndelok mawon artis-artis, penyanyi-penyanyi niku nek meteng harapane anak ya bisa mengikuti mbokne iso nyanyi. Mila senengane nyanyi-nyanyi nek dong weteng napa melih meteng pun gedhe. Nah niki ternyata 3 tahun pun saged nyanyi sebab mbokne wis marahi nyanyi mawon nang jerone weteng. Tur sing jelas malih nalika bayi lahir jebrel niku lak dereng ngertos napa-napa. Ning cara agama disunatake kon ngadani kuping tengen, kon ngomati kuping kiwa. Napa tujuane? Ingkang supados
mlebet sing pertama kali niki suarane Gusti Allah nganggo Allahu Akbar mlebu nang liwat kuping tengen berarti urung krungu apa-apa niki wis mireng suarane Gusti Allah. Insyaallah mangke tumbuh radi ageng niki nggih dados ngertos agami pun rampung dikomati langsung kuping kiwa niku pun ajaan mawon ditambahi hayya 'alas shalah pun dijaki salat bayi mawon pun dijaki salat hayya 'alal falah kon nglakoni keapikan tesih bayi lah niki nek estu kiambak niki gadah anak jebrel lahir kon ngadani ya ora ketang wong barang ora tewadzan nggih saderenge nek ampun umur 9 wulan niki bapakne ya siap-siap njaluk tulisan karo Pak Kiai Hasan Bisri nyun sewu Pak Kiai dituliske lafale adzan dilehke teng kethu semongso-mongso jebrel lahir nah niki terus diadzani ora kita ngomong maca mboten apa-apa niku ora apal ora tewadzan ini paling boten nggih gadah anak diadani pun terakhir dereng kenging kendel menawi dereng mati urung mlebu luang landak niki urung kena leren tasih kewajiban ngaos terus ngaos mawon lah saniki wong wis mati mawon tasih diwarai nuwun sewu wonten Pak Kaum nggih wonten lah niku Pak Kaum niku guru mayit nggih mboten ala wong wis nang kuburan Pak Kaum marai lele sira wis mati wis nang alam kubur calone arep ditemoni karo malaikat mungkar nangkir nek ditakoni sapa pangeranmu jawaben Gusti Allah pangeran kula sapa nabimu Nabi Muhammad niki Pak Kaum mulangi wong wis mati berarti wis mati mawon taksih kewajiban ngaji gurune Pak Kaum nggih mboten guru almarhum nggih guru almarhum ya Pak Kaum niku lah mila arah saking menika kita panjenengan sedaya gadah kewajiban estune sing mulang niku senes Pak Kiai duwe anak niku estune sing mulang nggih bapakne ning kadang-kadang bapakne sibuk luru ekonomi sehingga anak boten diulang piyambak nek boten diulang piyambak niku nggih kedah dipasrahke kalih Pak Kiai soalé napa Pak Kiai niki wong sing wis siap mulang 24 jam ora wedi sayah ora wedi masuk angin tetep nek panjen wis dipasrahi niki kewajiban mulang mila benten nek cara kula ngenten iki ana bocah ngaji kok ora dipasrahke santai mawon diwulang ya kena ora diwulang nggih lho ora dipasrahi kok nggih mboten teng mriki do pasrahke mboten nek ngaji pasrahke nggih mbok do ngerti nggih kudu dipasrahke soalnya nggih niku nek ora dipasrahi ora mulang ya ora dosa ini nek jenengan pun pasrah kali Pak Kiai kok ora mulang ora ana ngudur napa-napa kok turu wae ora mulang nggih mboten dosa mboten dipasrahi mila benten anggenipun usaha mulang kalian boten menawi dipun pasrahi kalian boten dipun pasrahi kenging napa anak-anak kita kok kedah ngaji sebabipun Kanjeng Nabi dawuh idza matabnul adam ing qata'a amaluhu illa min salasatin shadaqatin jariyatin wa waladin sholihin yad'ulah wa ilmin yuntafa'u bih
nalika anak Adam kita panjenengan sedaya keturunane Nabi Adam kok mati niki kabeh ngamale pedhot. Sing ora pedhot niku namung 3. Napa? Sedaqatin jariyatin. Nomor setunggal sedekah jariyah. Ana bangunan masjid sing duwe tenaga ya urun tenaga, sing duwe duit urun duit, sing ora duwe tenaga ora duwe duit duwene pikiran nggih urun pikiran. Masjid dadi dinggoni karo wong 100 jenengan pun sedo teng alam kubur niki saben wektu oleh ganjarane wong 100 persis mboten kirang. Niki namine sedekah jariyah. Mboten namung masjid, ana bangunan jalan, gawe jembatan. Niki jenengan milu urun mbuh tenaga, mbuh pikiran, mbuh arta. Niki jenengan pun sedo dalan diambah, ora mung menungsa sing ngambah. Asu mawon milu ngambah tetep ndongaake karo wong sing gawe jembatan. Nggih mboten? Ndongaake mudhonge angel nyabrang njur dadi mboten ya oleh ganjarane saking wong-wong saking napa mawon sing do ngambah. Saluran toya mlebet teng masjid, mlebet teng pondok pesantren. Niki banyune mili nggih padha karo ganjarane mengalir tenggen jenengan sing urunan sing gawe saluran toya niku namine sedekah jariyah. Ora ana matine, ora ana pedhote jenengan sing urun mpun sedok tetep ganjarane mengalir. Niki nomor 1. Lajeng nomor kalih wa waladin sholihin yad'ulah. Anak sing soleh sing gelem ndongaake karo wong tuwa. Niki mbok bapakne wis seda, anak tetep ndongaake mawon. Niki dongane tekan nggih, contone sing gampang mawon setiap kali kita maca Fatihah waladhdallin jenengan tambahi donga Rabbil firli wali walidayya amin. Niki wis nyuwunake ngapura kangge pribadine, nyuwurake ngapura dhateng tiyang sepah kalihipun. Niki wong tua silir-silir oleh dongane anak sing salih. Mila nek wulan Saban mriko-mriki terus do nganakake sing jenenge nyadran. Nyadran iku ya ngetoke sedekahan, ngeteri tangga teparo, ngeteri sedulur-sedulur lan macaake tahlil. Masale napa? Nisfu Sa'ban arwah sami wangsul. Ana sing anak putu meneng ora nyadran ora ngopo. Malem bodo saking senenge ming ngobong perca entek 5 juta ning ora ngirim ndonga. Ana malam Jumat ya ora pengin sing jenenge mengkuburan. Nek warisane mbok 2 hektar ora nolak nggih mboten. Ning sing 2 meter semeter ndek bapakne sing aweh warisan niki palah nganti jembrung kaya-kaya ora ana sing duwe. Teng mriki nggih. Mboten nggih. Mboten. Apik-apik kok. Lah niku nganti arwah niki muni omong wis nek kowe kabeh keluarga do bakhil medhit ora gelem ngetokke sedekah wis ingsun trima ora apa-apa ning mbok ya Fatihah karo nangis. Mila paling boten menawi malam Jumat nisfu Sa'ban malam riyaya loro niki mbok iya do kelingan karo arwah ya ora kita ngotahlil ora ngetoke sedekah niki mayit sampun trima. Niki sing nomor 2 wa waladin sholihin yad'ulah. Mila ingkang supados putra putri kita panjenengan sedaya kita pejah
anak putu tetep ndongaake. Saniki mumpung kita tasih gesang wonten ing alam donya ya nyontone dateng anak. Aja ming akon tok. Lebar asar dina Kemis pas terang yuk cukup sapu nggawa sapu bareng-bareng nang kuburan. Niku jenenge nyontoni ngeten iki. Malam bodo niki biasane nek cara tenggen kula ramene niku nek mpun jam 12 bengi. Kula kuburane niku njuk disele listrik pirang-pirang. Ngeten niki kangge wong sing urung ngerti apa mayit ki ngrasa padhang apa ya nek sele listrik. Nah niku wong ora ngerti tur wong ora ya sing padhang ya sing arep ngambah, arep kanggo ziarah kubur niku. Nek mayite nggih tetep peteng, tergantung ngamale. Nek ngamale apik senajan ming semeter 2 meter ora ana jendelane niku dadi gedhong megah sing padhang. Nek sangune apik. Nek ora duwe sangu niki ya tetep peteng buret. Wong ora ana jendelane babar pisan, ora ana listrike ya ora. Mila saking gendenge wong nuwun sewu, saking gendenge wong kula njur tak ndongeng. Tenggen kula niku wonten cah enom-enom telu tuku kayu andra nang kuburan. Kan kula kan kuburane ditanduri andra mubeng-mubeng. Lah niku didol barang pas panen kayu niki jam 09.00 pun saya sing siji ngeduk-ngeduk lemah pun jero sak dedeg sak pengawe. Kok sing siji muni, Kang nyotak njajal turu nang kono apa ya? Ngapa ya tak jajal wae engko ditutupi ya. Ning nyotak nyekeli dadung nek engko 5 menit diceneng wis amoh berarti kudu dibongkar temenan. Jan mapan nang jero ya madhep kiblat ning ora dusi ora ngapa wong dolanan. Terus ditutupi kayu andra, terus ditutupi godhong, terus disele lemah kandele niku patang jari ya 5 cm paling-paling nggih. Urung nganti 5 menit didedet wis amoh. Dheweke bingung sing wong loro niku. Terus dodol adil dibuka niki jan pun geseng dadi ireng kabeh. Diunggahake nang tanggul. Wedi sing loro niku tinggal bali nyelokake kanca-kancane do mriku malih. Mbasan pun ting mriku panjen pun semaput jan kobong geseng maune niku bocah gagah gede dhuwur kuning ning wekdal niku langsung geseng kabeh. Pun akhirnya pun sadar gawa bali. Delalah tenggen kula bocah niku dongalan tenggen kula tak takoni. Jenenge niku Rahmat. Apa ora jan apik banget. Jenenge Rahmat. Asli niku. Tak takoni. Prige wingine nang jero kubur ketemu sapa? Walah Masya Allah Pak. Jan ketemu karo wong gede-gede. Pakaiane ireng-ireng jubah nganggo serban ireng iku nang jerone gedhong akeh wonge. Lah ana siji sing ngeplak nyomplek mulane nyong njuk dadi ireng kayang kene. Kowe sapa kowe Mat? Ora ngerti. Lah kowe njajal etok-etok mati wae ditemoni kowe jan malaikat yakin kula muni ngoten niku. Lah nek mboten malaikat sinten niku? Sinten malaikat nggih Pak nggih. Malaikat niku tetep wong gede dhuwur ireng kok ngeplak sepisan niki kobong. Imbangane kok ora terus buka keplaki terus insyaallah modar niku. Ndelalah wis wangsit kon buka. Njur saniki dheke prige, pingine prige. Nyong pingine jam ngibadah nek weruh malaikat kayang kana jan wedi. Ya wis nyo tak wae kethu, tak wae klambi koko, tak wae sarung ning sembayang ya. Ya wis matur nuwun, tak sembayang, tak diingetke mawon sembayang. Ning sinareng pun mulai waras, umat malih leren le sembayang. Alah ya Allah wis diweruhi wae tetep ora wedi niku.
niku bocah-bocah saniki. Mila estu monggo putra putri panjenengan sedaya ndeng bisa nek kiambak niki pejah anak niki tetep gelem ndongake nganggo cara napa ya nganggo cara kon ngaji. Masale napa Kanjeng Nabi dawuh hakul waladi ala walidihi ayyuhsina ismahu. Hake wong tua, kewajibane wong tua terhadap anak siji niki nggawe jeneng sing apik. Jeneng apik niki mungguhe agama, aja mungguhe utek, aja mungguhe zaman. Saniki do niru-niru cah desa gunung jenenge niru Ahmad Dhani, apik lumayan Ahmad Dhani. Sing paling ora lumayan jenenge Fanani. Fanani napa to manane? Kerusakan ingsun kaya-kaya ngetop Fanani jebule maknane bapakne malah ngrusak maring anake. Niki sebab ora ngerti. Mila jaman biyen iki sing jenenge bayi lahir manut lahir nang kandang jenengi owo. Wonten to? Nggih. Lahir rebo wage jenengi boge. Ana wong wadon lahir dina Kemis ya jenengi Kemis ya. Niku jaman biyen ngetutke lahire estu niku. Malah ana sing jenenge Tumbu. Alah ya Allah ya Karim. Cah wadon ayune masyaallah Pak estu. Dikenal karo cah lanang namanya siapa Mbak? Tumbu. Alah ngiprit bali. Rasido kenalan sebab napa? Salah jeneng. Lah jeneng niku sing apik niku ndereka karo Kanjeng Nabi. Nek lanang jenengi karo jeneng-jenenge Kanjeng Nabi kan ana nang pinggiran dalail nika sing jeneng Asmaun Nabi. Nek putri ya nganggo jeneng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Nek saking bodoh-bodohne orang ngerti Pak jenenge siapa ya sing maknane apik jenengan sowan mawon tengen Pak Kiai Hasan Bisri nyuwun jeneng mesti mangke dibaringi jeneng. Saking bodoh-bodohne malih ya Pak Kiai putrane jenenge sapa wae ya wis tafaul tiru karo putrane Pak mboten napa-napa tafaul ngalap ngarep-arep apike bocah pon niku. Terus nomor kali nomor setinggal napa nomor kali wa'ad dabahu ayyuhsina ismahu nomor kali wa'ad dabahu. Kewajibane wong lanang terhadap anak niki mulang adab mulang tata krama. Mila gadah anak ya monggo umpamane sekolah pemerintah niku nganjurake monggo kan sekolah ning aja ming sekolah tok tetep karo kon ngaji nang madrasah nang pondok pesantren. Pondok pesantren niku insyaallah ndidik masalah akhlak ndidik masalah budi pekerti. Nek cara tenggen kula santri-santri niku tak warai karo kanca wae kudu basan. Cah wedok-wedok niku santri putri nggih saged bendina niki do basan. Maune ora ngerti basan nalika mangkat nang pondok, ning barang nang pondok hariane basan. Insyaallah lajeng saged basan karo wong tuwa. Masale napa saniki niki wong tuwa barang ya mboten ngerti bahasa krama inggil mboten ngerti nggih. Dadi anak-anak nggih tumut mboten ngerti ngoten niku. Mila teng pondok pesantren niku diwarai adab tata krama terutama karo wong tuwa kudu basa ngeten iki. Adab. Terus nomor telune wa alla yarzuqahu illa thayyiban. Aja pisan-pisan aweh rezeki kanggo anak kejaba rezeki sing halal. Masale napa nek anak kok dipakani diwehi rezeki sing haram sego sak emplokan sego sing boten halal niki mangke lak wonten sing dadi getih
wonten sing dadi daging, paling payah napa nek sing dadi air sperma. Saka gizi makanan sing mboten halal, air sperma jadi mboten halal. Pas dadi anak, anake insyaallah biying. Angel diatur. Lha nek ana anak sing angel diatur, aja nyalahke anak. Njuk pripun? Ya dideleng biyen le ngempani anak niku halal apa mboten. Insyaallah saking masalah panganan niku. Mila wonten ing pondok pesantren niku nek jaman rumiyin mbah-mbah niku do ngati-ati banget. Ana sing nyangoni panjenengan Amet Bayem. Saben dina nandur bayem niki dikumpulke iki arep nggo nyangoni anak sing nang pondok. Ana sing nandur waluh jipang dikumpulke le panen niki kanggo nyangoni anak. Nek cara putrane guru kula wonten ing Tegarjo niki sedaya mawi klapa. Dadi almahfurlah Mbah Kudori Sedo niku tanah pun dibagi kabeh ana wite klapa. Lah nek panen klapa niki mesti dikumpulke, iki sing kanggo mbarep, iki sing kanggo nomor loro, iki sing nomor mesti hasilnya saking niku. Soale napa? Nek nang pondok wis ngawur panganane ora halal niki le oleh ngilmu sing manfaat niku nggih saking angele. Ngaten niki pesen kula dumateng para wali-wali santri kedah ingkang halal estu. Pun lajeng nomor 3 wa ilmin yuntafa'u bih, ilmu sing dialap manfaate. Ilmu sing manfaat ora ming manfaat tok. Nek manfaat niku kiambak duwe ilmu diamalake niku namine ilmu sing manfaat. Nek muntafa bi niku bisa diamalake karo sing duwe ilmu lan ditular-tularake karo sing duwe ilmu, karo sing urung duwe. Maksude Pak Kiai Hasan Bisri niki sampun mucal santri-santri sedo santrine sing waune diwucal gentenan mulang malih kalih adi-adine niku namine ilmu muntafa bi. Senajana ming donga wudu, senajana ming Fatihah niki nek ditular-tularake niki sing wis sedo nang alam kubur tetep oleh kiriman ganjaran saking ilmu sing ditular-tularake. Mila paling bejo niku kiai. Dadi nek sedo mangke santrine igen mulang, santri bali nang omah mulang, sing diwulang nang omah niki mulang malih. Masyaallah mboten nonton pedote niku kiai. Soalnya napa duwe murid pirang-pirang sedaya muntafa bih niku ingkang dipun harapaken kalian kita panjenengan sedaya ngaos wonten ing madrasah, ngaos wonten ing pondok pesantren. Ugi dawuhipun Kanjeng Nabi kun aliman au muta'alliman au muhibban wala takun rabi'an. Sira dadi wong sing ngalim. Wong sing ngalim niki berarti wong sing duwe ilmu, wong sing mulang. Au muta'alliman, nek ora duwe ilmu niku ya dadi ya wong sing ngaji. Nek ora gelem mulang sebab ora duwe ilmu, ora gelem ngaji sebab slegeh, dadi ya muhibban. Senenga karo wong sing mulang, senenga karo wong sing ngaji. Wala takun robian fatuhliku, aja dadi wong sing nomor 4. Soalnya napa? Wong sing nomor 4 niki berarti ora mulang, ora ngaji, ora seneng. Seneng mawon iki wis jan bisa ndadekake swarga estu. Jenengan mulang ora mampu, kon ngaji wis ketuan lemuni ya ora apa-apa, ning seneng mawon niki wis bisa nderek karo kiai. Insyaallah gondelan kiai seneng mawon niku. Seneng ora semlang ngaji, ora semlang.
ning ya rata-rata jenenge ya wong nggih tetep kon seneng tok wae ora gelem tetep ana sing ora seneng. Nek ora seneng niki berarti palah mungsuhi nggih napa mboten, mungsuhi karo wong sing mulah, mungsuhi karo wong sing diulah. Mila dawuhipun guru kula Al-Mahfurlah Simbah Ki Haji Khudori, dadi santri Bali siji kudu wani fakir. Nggih, dadi wong mondok niku panjenengan mengharap dadi wong sing fakir. Ternyata kula nglampahi dhewek Bali niku jan bendina egen utang, mau gak ngliwet segelas mau nek ora utang ora madang. Temenan niku saking fakire niku dilakoni beberapa tahun. Nek wani dadi wong fakir niku insyaallah mangke Gusti Allah yang ngilangake fakire asal gelem ikhtiar. Nek jam 09.00 kok nang masjid Kanjeng Nabi ora seneng, jam 09.00 wiridan terus nganti jam 12 ing mongko nang omah duwe anak bojo Kanjeng Nabi ora seneng. Kowe nyambut gawe ya ini mangsane nyambut gawe aja nang masjid. Dadi kiai napa tetep kon nyambut gawe. Cara kula teng mriki lak didhawuhi kalih Gus Asbik. Dadi kula ngadeg ngomong teng ngersane Kanjeng Nabi panjenengan niki namine Kiai Dapuan. Kiai Dapuan ngertos nggih? Ngertos. Didapuk kon dadi kiai. Nggih padha karo raja ning nanggon ketoprak, ratu nanggon ketoprak. Maka bubar ketoprakan ya sing majul malih, sing ngarit malih. Kaya kula teng mriki didapuk dadi kiai. Ngenjang-enjang ya sing nggawa pacul malih macul, wis ora dadi kiai. Niki kiai dapukan kaya ngoten niki. Ning nggih lumayan ana keramat gandule. Keramat gandul karo gurune. Gurune apik insyaallah kita gandul nggih dadi wong sing apik. Niku ing antawisipun masalah ilmu, masalah putra kita panjenengan sedaya. Lajeng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liwamud dunya bi arbaati asya. Jejege donya, maksude donya niki tetep jejeg, tetep awet, ora cepet kiamat. Niki nek nang alam donya isih ana 4 perkara. Napa? Bi ilmil ulama. Nomor 1 isih ana ngilmune para alim ulama. Nek saniki alhamdulillah niki nek wulan ruwah luru kiai nganti bingung. Mriki ajeng pados kiai gak ngundang sapa ngasih bingung. Berarti sing nggunakake ilmune para alim ulama. Insyaallah nek ditingali saking segi niku donya tasih awet, tasih jejeg, urung gapen kiamat. Nomor kalih biadlil umara, ngadile para pemerintah, mulai presiden, gubernur, bupati, camat, lurah, RT nganti tekan RW ngeten iki ngadil. Insyaallah niki tetep jejeg donyane. Ulama mlebu swarga sebab ilmune, umara mlebu swarga sebab ngadile. Ning saniki niku ya kaya-kaya cok angel nggih. Saniki ana tulisan raskin niku lak jatahe ndek wong miskin nggih. Ning kaya-kaya sing sugih ya gelem nggih. Nuwun sewu ngen kula nggih ngoten niku. Sing sugih panen pari bendina mepir panen ora tau nempur diwahi ya gelem ke palah didol. Niku jenenge ngerampok hake wong miskin. Niku perlu diatasi ngeten iki. Lah ngadile niki teng pundi ngadile? Mila arah saking menika mlebu swarga umarok niki sebab ngadile. Monggo anggere iso ngadil insyaallah donya tasih jejeg.
Nomor telu bisa khawatir aghniya, lomane wong sing sugih-sugih. Saiki nek wong sugih wis ora gelem lomo niki insyaallah wong fakir ora gelem ndonga. Paling mboten ya sing lomo nek arep bodho wong niki ngadepake poso. Nek arep bodho niki ya do ngetokake zakat. Ora mung zakat fitrah, nek zakat fitrah niku zakate badan, pajege awak. Ning zakat mal, zakat tijarah monggo wong sugih mikirke karo wong sing fakir. Soalnya napa? Salat ning ora zakat ora ditampa. Zakat terus ning ora salat ya ora iso mlebu swarga. Kadang-kadang salat dadi borek iso mlebu swarga sebab salate. Niku ora tau ngetokake zakat. Niku tangeh lamun salat karo zakat niki kudu gandengan. Mila wong sugih kudu sing lomo niki nalika arep bodho paling ora ya monggo diresiki bondo-bondo panjenengan sedaya sing dagang niki ya dibersihi dagangane, sing panen pari niku ya dizakati. Masalahe napa? Sing jeneng zakat niku 10% hake ndek wong miskin. Panen seton dizakati sekintal kudune niku sing 9 kintal jan halal banget. Ning nek eman-eman panen seton ngetoke sekintal kok eman-eman sing 9 kintal dadi haram kabeh. Ngoten nggih Pak nggih. Sing 9 kintal dadi haram kabeh niku gara-garane napa? Eman-eman ngetokake sak kintal. Anggere wong sugih do lomo terhadap fakir miskin insyaallah niki tetep mlaku apik donyane niki. Lajeng nomor sekawan wadak watil fuqara, dongane wong-wong sing fakir-fakir niku. Soale sing jenenge wong fakir niki nek ndongaake jan mandi banget. Napa mlih kumpulan fakir 40 niki padha karo dongane wali setunggal. Mila wonten calon lurah tenggen kula kepengin dadi lurah njaluk donga. Kula ora tak wehi donga, sampeyan nek iso ngumpulke wong fakir miskin 40 sing paling miskin, paling fakir dikumpulke kon ngrewangi mujadah. Ning ya aja mung kon ngrewangi mujadah bari ya diwehi pangan, diwehi ngombe, ya diamplopi barang, niate sedekah karo wong fakir. Jan dadi temenan niku wonten. Ora ming donga niku cukup ngumpulke wong 41 kok njo ngijazahi calon lurah nggih mboten napa-napa. Niku apik niku. Dongane wong fakir niki sanget anggenipun dipun ijabah niku. Para bapak, para ibu ingkang tansah kawula mulyaken. Niki mengenai wontenipun hataman. Niku jam pinten, Pak? Nek kewengen ya ngantuk nggih. Mboten pun jam 11 punjul. Gedhe malih nggih. Lah saniki nek masalah ngaji niki kaya-kayane pun akeh nggih, terutama kita duwe anak, duwe putu niki aja nganti ora duwe ngilmu. Masalah napa? Kanjeng Nabi niku badhe mlebet teng masjid. Setunggal wedal Kanjeng Nabi badhe mlebet teng masjid. Kok preso iblis mlebu metu nang nglawang masjid. Wis mlebu metu malih. Mlebu malih ora sida metu malih. Didangu karo Kanjeng Nabi iblis, kowe gek ngopo to? Nek mlebu ya mlebu, nek metu ya metu kok ganggu nang lawang. Ngapunten Kanjeng Nabi, kula niku estune badhe mlebet, badhe nggodha tiyang ingkang saweg salat. Ya monggo nek bisa digodha monggo, tak ijini. Nggih, ning kula wedhos kaliyan tiyang ingkang saweg sare. Kok goblok temen. Wong salat lak wong lagi ibadah, wong turu lak wong lagi lali. Kok wedi karo wong sing lali? Jawab iblis, nggih. Sing salat niku tiyang bodho Kanjeng Nabi.
ning sing sari niku tiyang ingkang alim. Oh njur kowe iki nek karo wong alim turu wedi tinimbang wong sing salat ngibah. Nggih kula wedhos kalian tiyang alim ingkang saweg sare dibanding tiyang salat ingkang saweg ngibadah. Mila njur Kanjeng Nabi ngendika naumul alim khairun min ibadatil jahil. Turune wong sing alim iku luweh apik tinimbang ngibadahi wong sing bodho. Ngibadah sing ora nganggo ngilmu, sembayang orang ngerti dongane wudu, ngertine raup mbah tangan mbah sikil mlebu masjid sembayang, le maca ya ora genah urut-urute Fatihah mawon mboten fasih. Niku jenenge wong sing bodho. Niki gen apik wong sing ngalim turu tinimbang wong ngibadah ning bodho. Lah mila kanthi menika nggih ampun ngantos kita panjenengan sedaya duwe anak kok bodho. Nek wong tua wis kadung bodho ya ampun, ning ngusahake anak putu aja nganti bodho, kon ngaji nang pondok pesantren sak piturute. Soale kepengin dadi apik ya kudu ngrobah. Mboten ngrobah ki ambak mboten mungkin wong dadi apik. Gusti Allah ngendika innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah niki mboten badhe ngrobah setunggalipun perkawis wonten ing kaum sehingga kaum kala wau waget ngrobah piyambak. Maling kepengin dadi wong sing apik kok ora gelem leren dhewek le dadi maling, ora kelakon dadi wong sing apik. Pemabuk kepengin dadi wong sing apik, ora mabuk ning ora gelem leren le ngombe, nggih tetep ora gelem dadi wong sing apik. Ming nyadong takdir nyadong hidayah ning ora gelem ngrobah kiyambake, tetep mboten dados tiyang ingkang sae. Mila saniki ngrobah wong tuwa kadung bodho mboten napa-napa ning dirobah anak putu niki aja nganti kaya wong tuane. Luwih apik, luwih ngalim, luwih pinter anak mboten napa-napa menawi babagan kesaenan. Aja njur ngrasa lengser, wah nyong biyen ngaji ming Safinah tok, anak niku wis cukup ngaji Safinah engko ndak kepinteran, mboten wonten critane. Anak luwih pinter ngajine niki wong tua kedahe langkung bangga. Niki ing antawisipun ingkang kedah kita pahami lan kita teliti ben aja nganti kita panjenengan sedaya niki dadi wong sing cilaka, bisane dadi wong sing bejo niki dirobah piyambak. Soale napa Kanjeng Nabi niku dawuh ngalamatus saqawah niku arbangatun. Tetengere wong sing cilaka niki wonten sekawan. Napa? Tetengere wong sing cilaka sing nomor setunggal niku nisyanudzunub almadiyah. Tetengere wong sing cilaka niki wong sing kelalen karo dosa-dosa sing wis kliwat. Kiambak niki rumangsane wong sing ora duwe dosa. Padahal niki nek kita jan kaya-kaya umum duwe dosa kabeh nggih mboten. Mbuh nek Pak Kiai, nek kula wong dapukan kiai niki dosa tok. Contone kita duwe mripat. Mripat niku lak kudune aja nganti ningali barang sing haram. Ning barang ana wong wadon liwat ngaji ngeten iki, ana wong ayu bareng ya weruh ki. Padahal niku maksiat. Lah arep ora didelok mubadzir mesake. Padahal niku dosa. Niku kita duwe maksiat. Kita duwe kuping. Kuping nek ana wong glendeng niki jan pola dipapakake milu ngegongi njo milu glendeng kuping nggih maksiat. Duwe tangan duwe sikil sedaya maksiat. Ning rumangsane kita ora duwe maksiat, ora tahu ngeling-eling nek kita duwe dosa niku ngalamati wong sing cilaka.
cilaka. Njuk pripun nek kita duwe dosa kok kelingan, insyaallah kita gelem istighfar. Dosa sekecil apapun, dosa seakeh apapun, umpamane dosane padha karo wedi nang pinggir laut, padha karo umpluke segara, ning gelem njaluk ngapura, gelem eling maring Gusti Allah, terus gelem njaluk ngapura, Gusti Allah yakin ngapura. Lah nek wong wis ora rumangsa duwe dosa niki berarti wong ora gelem njaluk ngapura, ora gelem maca istighfar. Niki ngalamate wong sing cilaka. Nomor 1. Nomor 2 niki zikrul hasanat al-madiyah. Klebu wong sing cilaka yaiku wong sing nutur, wong sing ngomong-ngomongake kebagusan-kebagusan ingkang sampun kliwat. Contone bangun masjid. Saniki niki akeh banget wong bangun masjid regane 3 miliar, regane 4 miliar, bahkan ana gawe masjid sing anggarane 5 miliar. Wonten. Sawise dadi niki anak mboten milu bangun, putu mboten milu bangun, ora ngerti apa-apa, domongke karo anak. Kae mbiyen mbahmu ling gawe masjid regane 5 miliar. Mbahmu alhamdulillah bisa urun 1 miliar. Alhamdulillah. Kaya-kaya apik mbon nggih nuturi karo putu. Jebule niku dadi ngalamate wong sing cilaka, nuturke keapian sing pun kliwat. Dadi kita niki nek duwe keapian mboten usah ngomongake. Ya ana sebagian fa amma bi nikmati rabbika fahaddits, nikmati Allah niki kon critakake niku lak nikmat, nek niku lak mboten nikmat, ngudal-udal rahasiane dhewek niki dadi wong sing cilaka. Pun lajeng nomor 3 yaiku wan nadhru ila man fauqahu fid dunya. Wong ningali wong sing sak dhuwure nek masalah donya. Ana wong tanggane bisa tuku kulkas, wong wadon niku biasane tok walah kok terus tuku kulkas nyong kapan ya. Lah niku sing didelengake sak dhuwure mawon. Ana wong ganti pit motor maune ming Astrea tahun tua kok iso ganti GL Pro ndadak wae, padahal niku utang lah kaeke oleh duit ganti ya bilang ganti pit motor. Selalu miri mawon nek ana wong donyane meninggal. Njur pripun niku ya ngalamati wong sing cilaka. Soale napa wong nek masalah donya kok ningali sing sak dhuwure mawon, jelas wong niku mboten nate syukur nang ngersane Gusti. Lah bisane syukur nek sing jenenge donya ndelok wong sing sak ngisore. Contone awit subuh udan mawon wong dimangsa udan nganti tekan maghrib ora terang. Lah bapakne omong karo mbone, alhamdulillah ya mbok, udan mbok sedina ora terang, dheweke gen duwe beras, igen ngliwet. Jandeleng kae tanggane yahene anake wis nangis wae, bapakne gak buruh ora teyeng mangkat sebab udan. Lah kiambak tok njur muni alhamdulillah, gelem syukur nang ngersane Gusti Allah. Nek donya niki sing didelok wong sing sak ngisore, nek selalu ndelok sing sak dhuwure wis cilaka mencit, ora ana syukure blas kiambak urip niku. Nomor 4 wan nadru ila man dunahu fiddin, ningali marang wong sak ngisore nek masalah agama. Nek donya sing delok sak dhuwure, nek agama ningali sing sak ngandhape. Contone pripun? Si A
jan ora tau sembayang blas ning kok ya sugih ya. Dhewek sing sembayang jamaah 5 wektu ngaji mrono mrene kok ya tetep seret wae rezekine. Nah, ora semang sembayang. Akhire kan yo muni ngoten niku nggih. Nek masalah agama kok mikir wong sing sangisore mesti kita ketularan. Mila monggo ben dadi wong sing mboten cilaka, ben dadi wong sing bejo nek donya ningali sak ngisore, ning nek agama ningali wong sing sak nginggile. Ngaten nggih Pak nggih. Para bapak, para ibu ingkang tansah Allah muliaken, lajeng terasipun keranten menika nggih pun meh wulan Ramadan. Kanjeng Nabi dawuh man fariha bituhuli Ramadan haramallahu jazadahu alan nirat. Sing sapa wonge seneng karo tekane bulan Ramadan mongko diharamake jasad jasmanine mlebu neraka. Seneng tok niki mawon wis dilebokake swarga, haram mlebu neraka ming seneng tok. Wis tanggal 17 28 ngarep-arep alah wis ngesuk padusan alhamdulillah ngemben mulai poso niku kaya-kaya dadi wong sing semangat seneng karo tekane bulan Ramadan. Ning ya ana lah puasa diwingi wis tekan maneh. Lah niki berarti ora seneng karo tekane bulan Ramadan. Niku ya tetep neraka mawon. Kon seneng wae wis ora gelem napa malih kok njur nglakoni poso. Mila seneng riyen kita diitung mawon saniki tanggal pinten Pak? 23 berarti garis seminggu itu aja. Kaya-kayane wong tanggale tekan 29 tok kaya-kayane. Lah niku wis diitung mawon Mas, meh teko tekan padusan poso wis ngesuk mulai poso alhamdulillah ben katon senenge. Oh nek wis tekan wulan Ramadan nggih sareng-sareng dong nglakoni poso. Masale napa? Poso niku kewajiban. Kanjeng Nabi dawuh innila ahsyakum wa atqakum. Ingsun iku wong sing paling wedi maring Gusti Allah, wong sing paling takwa nang Gusti Allah. Walakin asumu ning ingsun mangsane poso ya poso. Kanjeng Nabi niku wong sing dijamin swarga. Ning mangsane poso ya poso. Ora kok njur ora poso, mangsane salat Kanjeng Nabi ya salat. Mangsane nikah Kanjeng Nabi ya nikah. Niki Kanjeng Nabi dawuhipun. Mila monggo kita siap niki nggih kalian ningali dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa dawuhe Kanjeng Nabi? As-saumu salasu darajatin. Poso niku ana 3 tingkatan. Napa? Siji saumul ngawam, puasane wong sing umum. Nomor kali saumul khawas, puasane wong khos. Nomor 3 saumu khawasil khawas, puasane khose wong khos. Njur pripun? Kiambak niki tinggal milih napa isih klebu golongane wong sing ngawam, napa klebu golongane wong sing soleh. Nek so khawasil khawas niki senes puasane kita. Lah teng mriki tak terangake, puasane wong awam niki cukup. Aja nganti kelebon panganan, aja nganti kelebon umben-umben awit imsak tekan maghrib. Aja nganti napa verjine ya kon ngempet verji. Maksudnya sing wis kekeluargaan niki nek wektu awan aja nganti jima niku pun sah puasane. Ning niku nembe puasane wong sing umum, wong awam. Dadi poso niki ngempet mangan karo ngempet aja nganti jima tok. Lah sing nomor 2 saumul khawas, puasane wong sing khos. Lah puasane wong sing khos niki napa? Nah niku mulai ngangge kacamata pun bengi tak tambah gagah nih. Lah puasane wong sing khos niku fahuwa saumus sholihin.
puasane wong sing soleh. Wa kaful jawarih anil athami falayatimu dzalika illa bimudawamati khamsati asya. Sing jenenge puasane wong khos niki puasane kabeh anggota niki kon melu poso. Mila ora sempurna puasane wong sing khos nek ora bisa ngempet anggota 5. Napa al awalu ghaddul basar ngangkul lima yudammu syar'an. Nomor 1 puasane wong khos ora sah, ora sempurna kapan mripate ora melu poso. Dadi nek sasi poso niku mripate jan bener-bener merem. Kudu puasa temenan, aja nganti ndelokke wong wadon sing udu mahrame. Wong wadon ya aja nganti ndelokke wong lanang sing udu mahrame. Nek niku dicacat dening syarak, kita kedah ninggal. Kula niku enjang wau ngantenan teng Batang. Kok kula mampir ngon wong kok ana tanggalan. Tak diwaca tulisane Al Hafid ning mripate niki mboten semerep. Lah sing duwe omah niki palah niku mbiyen mboten kados niku Pak. Lah pripun? Niku mbiyen nggih prisa biasa sempurna. Ning panjenengan nyuwun karo Gusti Allah muga-muga mripat kula niki mboten semerep ben mboten maksiat mripat kula. Kok tasih wonten Pak Kiai sing kados ngoten nggih njaluk mripate ben ora weruh, tujuane napa nggih ben mboten maksiat mripate dikabulake kali Gusti Allah estu lajeng piyambake mboten presa ning wong pun apal Quran nggih tetep mriki wonten kegiatan hafid niki tetep diundang terus niki panjen bener-bener mripate pun mboten maksiat. Nah saniki sing paling angel wong poso niku paling seneng nek lebar kerja bar luhur niki ningali TV nggih kaya padha nggih paling seneng kaya ningali TV. Lah saniki nek poso kita mandeng ndelok TV sing TV niku agi siaran saniki niki gosip nglendengi wong niku ya digawe acara kiambak niku nggih cok prisa nglendengi wong mbuka aibe wong liya mbuka rahasiane wong liya niku ditayangke nggo gawe acara khusus. Lho nek poso apike nek ana tayangan sing kados ngoten ya dibusek mawon ditutup ganti sing pengajian ben mripate senajan ndeleng nang TV niku jan yakin tetep maksiat mripate yo maksiat kupinge wong krungu wong glendengi nggih maksiat ora sah puasane diganti channelnya diganti sing pengajian awit isuk tekan bengi tekan esuk niki nek sasi poso wonten napa melih nek sing ndeleng lagu-lagu sing biasane kathok ngalet-ngalet niki nek sasi poso niku ya dikurangi diganti channel sing niku dipateni mawon. Masalah niku jelas ngurangi anggenipun kita poso terutama nggen mripatipun. Pun lajeng nomor kalih hifdzul lisan nganil ghibah wal kidbi wan namimah wal yaminul ghamus. Nggih puasane wong khos niki ora sah kapan puasa kok isih ngrasani wong liya. Puasa kok nglendengi wong liya. Puasa kok adu-adu. Sing jenenge adu-adu niku tumbak cucukan. Oleh sekolor digawa ngidul, oleh saka kulon digawa ngetan. Niki le poso mboten sah napa melih sumpah palsu nganggo yakin billahi wallahi ning jebule ngapusi niki le poso wis ora ana apa-apane ya gugur kewajibane ning ganjarane mboten wonten. Lah teng pundi ganjarane
ganjarane ya diwehke wong sing diglendengi. Mila njo nek poso pilih sing diglendengi napa sing nglendengi? Pilih sing diglendengi nggih. Oleh ganjaran kok karo wong sing nglendengi niku estu. Nah, mila nek ana poso kok ana wong sing nglendengi ya usaha aja nganti melu nglendengi, aja nganti ngrungokake. Njur carane pripun? Ana shaimun, kula seposo. Ya mangke darani takabur. Ha timbang nglendengi ngamur takabur sekedhik nyong puasa. Jangan sasi puasa ngoten lak kabeh do ngerti ngoten iki. Pun lajeng terasipun nomor 3 kaful udhun nganistima ikulli makruhin, nyegah kuping aja nganti ngrungu perkara sing dimekruhake mawon ora oleh, napa melih ngrungokake perkara sing diharamake nggih kaya dene nglendengi ngrasani namimah sak piturute. Nomor sekawan kafu jamil a'dha anil makarih, ngreksa kabeh anggota badan saking perkara sing dimekruhake. Ya mripate kupinge anggota badan termasuk tangan sikil niki sasi poso niki aja nganti ora melu poso. Ngoten niku nggih mboten napa-napa niki kita niki tinggal pilih kok. Ajeng dadi wong awam napa ajeng dadi wong khos. Nek wong awam ya ngoten cukup jangkem karo syahwat niku sing iso ngempet pun cukup. Ini nek puasane wong sing soleh ya kudu anggota badan 5 niku kudu melu poso. Mila kita wis mlebu nang golongane wong sing soleh napa dereng, monggo kita buktekake mangke nek wis mlebu wulan Ramadan. Pun lajeng terasipun niki wong terusane niki ya termasuk ngempet wetenge nalika mokah, nalika buka niki aja nganti klebon panganan sing haram. Soale napa? Kita wis berjuang awet imsak, ngempet ora mangan ora ngombe, kok jebule tekan sore mangsane buka niki kok palahan le buka nganggo panganan sing niki diibaratake kaya prihatin gawe gedung bertahun-tahun sausé dadi kok langsung dimbrokake wis entek. Semono uga wong poso prihatin awit imsak kok tekan sore le mangan panganane haram niki wis lenyap ora ana ganjarane babar pindah. Niku ingkang perlu kita gatosaken wonten sak lebetipun wulan Ramadan punika. Mila Kanjeng Nabi dawuh idla makna li saumani ta'amil halal tumal iftar nganil haram. Ora ana apa-apane nalika sahur panganane halal, ning barang buka panganane niki mboten halal niku pun mboten wonten artine kita panjenengan sedaya siap. Para bapak para ibu ingkang tansah Allah mulyakaken, ing kadosipun pun cekap nggih Pak nggih. Nggih menawi Pak Kiai mangke wonten ingkang badhe nambahi matur nuwun niki saking kula cekapi semanten kemawon. Soalnya kula niku ngaji ora tau punjul saking sak jam niki pun sak jam punjul sekedhik. Mila kula cekapi sedaya kalepatan kakhilafan awit awal dumugi akhir estu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun nggih kula cekapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan sing sepuh nggih kula niku dongane mboten mandi ning nek jenengan le ngamini temenanan niki insyaallah nek ndonga dhewek ora mandi ning sebab akeh sing ngamini mangke nggih dadi dikabulake dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yufi ni'amah wa yukafi'u mazitah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha jamil sayiat wa tarfa'una biha ta'ala darajat wa tubalighuna bi awsal jamil khairat fil hayati wa badal mamat. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an halalan thayyiban qalban wasyan. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u wa ta'in la yasma'u qablan syau. Allahumma ta'alina ta'ala rahmatik wa ansur ilaina rahmatak wa dzakirna manasina dzal jalal wa ikram. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma qabulan min hajatina ya Allah wa qabulan bi syawati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qabulan bi rati Jibril wa Mikail wa Israfil wa Zurail wa qabulan bi sawati Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani qaddas wa aziz wa qabulan bi manati masyayina wa murabbina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna mahbuban fi qulubil mu'minin wa inat wal muslimin muslimat wa barik nabarin wa bil isrina ila wa isrina sanatan hawa wa hafidh arhamar rahimin. Rabbana filana wa lana ladina sabana bil iman wa la tasal fi qulubina illa lil ladina amanu innaka rabbur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina wa wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina Kondisi